sunat. Loh, wedok apa lanang kok aku sunat? Sunat entek-entekan. Ketok, tak ketok, tak ketok. Lepek, lepek. Padha karo tuyul, Pak. Lah piye mergawe diculno ngono kuwi mulai duwe dijaluk dimiki. Bar di Langsung saja masih bersama Campur Sari Guyon Maton masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayu Matur full matur nuwun Pak Joko, terima kasih nimbali guyon maton, semoga keluarga sehat selalu. Amin amin. Diparingi rezeki ingkang barokah, amin Allahumma amin. Juga putra yang dihitankan menjadi anak yang soleh, berguna bagi negara, bangsa, agama dan keluarga. Amin. Niki dilakjengaken apa mboten? Wah, sing delok wedok it. Wah, kayak koyo ngene. Nganti pundi-pundinan lho, Pak. Kita sing lanang kon minggat lagi ketoke. Lah wedok tok lanang irane belas kok. Aku curiga, Pak. Sing wedok ning ngarep-ngarep kene, sing lanang kon jaga parkir. Iya ketoke. Jaga motor. Kita kok ngono. Lah iya. Iki awake dhewe ning kene kalau nggak salah sudah berapa kali ya? 4 5 6 Bisa niki to. Lah ngono drijimu lah ngono nekoki tiwas tak hitung lho. Lembah lurah rong telepon belas mulai gede kok. Ya bar iki, Pak. Tapi mari ngene wis ngomong karo aku. Piye, Pak? Pokoke lek masyarakate seneng, masyarakat ini desa kene seneng sumben bersih desa nanggap Guyon maton. son. Rumah saku lek guyon maton sak perangkat Ya komplit kenal gitar. wong kancane dhewe kabeh. Alhamdulillah. Yuk 3 2 1 bareng-bareng masih bersama Guyon Maton sak durung awake dhewe mawon mesti. Ciro lu hey. Boleh beriak bareng-bareng. Ciro lu hey. Yo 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 Ciro lu. Yo yo sebelah sini. Ciro lu. Enak toh? Enak buku lo nyapu lagu. Ya penak lagu kangen suarane. Iki lagu anyar. Lagu anyar opo? Penak lah kangen suarane. Ora percaya. Apa? Delon ibu-ibu lho. Lagune anyar saiki sing anyar-anyar sing ngono-ngono kuwi. Kangen suarane penak ciptaane Denny Apriandi. Laguku. Masa lagumu? Kuwi laguku wis Jaman tahun awakmu kang percil ngono lho. yo asliku Denny Apriandi. Masalah jeneng. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang apa? Kono aku kene sithik ra apa-apa aku. Ini semangat, semangat. Boleh tepuk tangan? Ayo, tepuk tangan bareng-bareng. Kowe aja melok yu. Ku tak tepapok tenan kowe malah. Kau bilang apa? Hore. Ore, sini bilang ayo ya. Oke, bareng-bareng ayo sing semangat kowe. Yo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Ayo. Apa teh apa teh? Apa teh apa teh? Apa teh apa teh? Aha aha. Apa teh apa teh? Apa teh apa teh? Apa teh apa teh? Grupmu apa iso aha. Kene sithik ora Iki lho wong 10 musuh wong 100 kalah banter lho. Iki aku ngengkel aku kene kadung semangat kok keluargane Pak Joko. Kadung semangat ini. Pokoknya tak turuti ngejak apa grupmu. Oke aku. Yang sebelah kanan panggung mana suaranya? Alah. Wong ewan musuh wong 10 iki. Yang sebelah kiri panggung mana suaranya? Yu, aja ngesini aku yu kowe yu. Wong 10 lho, Pak. Pak kowe isin aku lah sampai kalah. Oke, awakmu mosok kalah. F. Apa ngejak apa? Yo mbok sak karepe. Aja sing angel-angel lho, Pak. Ben. Nggonku lho. Wah, Santai, tenang. Iso nyanyi apa ora kuwi sing arep kuwi? Wong ayu tresna mo
bagus. Duh. Wong edan. Wong edan. Grupku lho jelas iso. Iya. Apa kuwi lagune? Wong ayu tresnamu. Wong bagus. Padha ae. Padha ae. Santai tenang nanti nih saya. Aku mau orang siap. Lah nggonku kok ya padha rung siape, tapi lak lagu iki mesti siap. Lagu apa? Kaping 3 asih ing bocah uga marang uga gawe kaping 4 ora rapal nyanyi mulya ngono masuk delok karep dhewe melempem Karepmu selawatan mergo ngarep menek kadruan arek-arek iki mau to. kurang ajar Ben koyo ngarep tak titeni we tenan tak titeni wajahmu tak titeni we nyapa? sesuk lah delok aku ning ngarep takon mulih kowe kene ae ngisi-ngisi Bae sing cedak kamera kuwi lho. Lah iya. Kaping 4 ngamar pada rumah sakit lho ya. wow Ngene lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Selawatan niku ngono kuwi lho, selawatan niku ngono kuwi. Diawiti ngono sih. Kaya cacah ngarep iki mau lho. iya Sing do kadroh. iya terusno terus Qasidah. Shallu ala Nabi Muhammad. Delengi. Kaping 3. Bocah. Uga marang. Oh, ruga gawe. Kaping 4. Masa langsung mandek iki lho. Lah kaya padha karo kancing. kaping 4 melempem kabeh wong kene Waduh, saya hafal Pak, mohon maaf ya, Pak. ya padha-padha Mohon maaf ya, Pak. ya Rasulullah salamun alaik Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tak tenang gelang. Mandek nyok. Dilengi. oh campur sari bosok Gelang. Iki campur sari guyon maton tak selentem CS. lambemu apa nek wong apa-apa lah mungkin iku sebuantre ra umum Lah Mas Rene nyapa? Awakmu nyapo piye benang golek dhuwit Niki kok iso golek duit piye to Pak? Semua kamu ukur dengan uang itu nggak boleh. Kamu sebagai seniman yang di depan di atas panggung itu nggak boleh saru. Ini kita di sini untuk mencari golek seduluran. Yang penting kuwi sedulur, akeh dulur, akeh rezeki, akeh dulur, akeh duit. sapa sing ngomong Para guru kae. guru mundi Awakmu kepala sekolah iki jatuh ning kene sedo wilu ngomong masalah ya awakmu. akeh iki lho campur sari guyon maton ditanggap SD Ini wujud perhatian Bapak Kepala Sekolah kepada pendidikan untuk semua yang hadir di sini. Mang mulo sadar pendidikan. awake dhewe kudu sadar pendidikan oke. Nyekolahne anak oke. Ya. Ya ora. Wong anak lho bocah cilik saiki kon mangan BGM kuwi. MBG. Lah iya kuwi lho pokoke ngono kuwi. Makanan bergizi gratis. Lah kon mangan kuwi, mang mulo kuwi. Wong lanang contone wong lanang kudune tanggung jawab sembarangane. Kaya Pak Joko. Pak Joko tapi wis duwe anak. Lho, piye bisa iki? Lah piye Joko aku umume urung duwe anak, tapi iki Joko duwe anak kok. Oh ya berarti diganti Ra Joko. Lambemu. Kowe piye? Pokoke awake dhewe ning kene iki betah apa to, Le? Betahe dibayar. Dadi Sedulur. tak tengelmu kuwi ada kok kene ra dibayar ora merongos untumu. Nak kuwi ya iya, Pak. Lah iya, rene iki penting golek dhuwit cukup. Silaturahmi. Ya nomor 4 iki. Nomor 4 piye to golek dhuwit kuwi. Dhuwit Kuwi oke dulur malah ngelu gas. oke dulur oke rezeki. Alah oke dulur lek dulur sing larat akhire njaluk dhuwit utang. Utang menunggu ya utangi sebab wong butuh. Wah,
Wah, utang apene utange guyang-guyu mesam-mesem. Basan dikon nagih, ditagih duwite merengut. Ora percaya kowe ra tau ngalami masalah kere kowe. Loh, mula kuwi aku ngepiki sampean. Lah, ben mau utang. Ora oleh ngono kuwi apa contone kaya Pak Joko karo Bu Siti. Heeh. Paham kowe? Piye Pak Joko karo Bu Siti? Lah kuwi sing gawe Pak Joko karo Bu Siti. Lah iya, iki mau yo apik lho. Wah, aku lagi teko langsung diwenehi sembiar ngalir. Wah, sing apian Pak Joko apian. Apik Bu Siti. Wah, bocah Bu Siti open karo aku kok. Joko blatere kaya Malah blater Bu Siti. Aku lagi teko mau. Oh, Mas Renten ta? Nggih. Monggo pinarak kersake napa? Aku jeruk wonten, Bu. Langsung diwenehi jeruke Bu Siti. Aku terus apa nyuwun anu sekul nasi mam langsung segone Bu Siti metu. Njaluk apa-apa aku lho njaluk Pak Joko mau jalan darah apa Mas Bursil sosis aku dikei sosis Pak Joko. Sik ta. Wah, aku mikir. Sosis Pak Joko terus diapane kuwi? Langsung mbok mangan tah apa mbok digoreng sik? Mbok terus didelene Bu Siti aku ora paham. Aku ora paham Bu Siti. Rumah aku. Ya mau tak delok tok. Rumah aku wong ki mbok mikiri ilmiah. Contoh kaya tole sapa jenenge? Parit. Iki contoh sing luar biasa yang perlu dicontoh arek-arek ngene. Contoh bocah kene iki contone anak sunat kaya Mas Parit iki lho. Maksudnya piye sunat ora Pun kudu sunat pokoke ditangkakne percil CS. Iki contoh istimewa. sip kuwi perlu dicontoh. Kuwi lah sampe mbok contoh sakmene barange wis to. Ora mungkin keluargane percil melarat wis tenan. Paling ora ya ngene. Ora mungkin keluargane sing nanggap melarat muga-muga Yo kabeh iki jenenge ngene iki sedekah. Sedekah saliyane sedekah duit, ya sedekah rasa. Iki nyenengne warga, nyenengne masyarakat, nyenengne dulur. Ora makrufin sedekatin. La insakatum la jidanakum wala ingkafartum inada bila sadid. Awakmu kok iso ngomong kono Mas? Artine apa, Mas? Iki lho ngapalne 3 sasi iki kok golek artine barang karo Rumah saku nek wis hafal sak artine. Sesuk ben. Iki syukuran nyenengne wong akeh, nyenengke wong akeh kalebu sedekah. Sedekah. Kuwi cadangane swarga. Pokoke sapa wae sing nyenengke wong akeh mlebu swarga. Contone Pak Joko kalian Ibu Siti. Kali Dik Fari. Daharan apa sing ora enek niki. Langsung lur metu kabeh. Capcay. Tak Mau aku capcay tak campur cola, mari campur es. sik apa eneh. Tak kali piring kok. Jan koyo bleket rekan opo. Awakmu yo ngawur padano karo bebek, kabeh bubur karo cola. Lah piye? Ya paling gak ngicipi siji-siji. Oh, mari ngene awake dhewe kan sik tas mertamu gene Pak Joko. Kowe ro Pak Joko iki nyambute ning apa? Durung ngerti aku. Lah ditagap rene ora ngerti nyambut gawe Pak Joko. Sik Pak, aku go ngerti tenan. Pak Joko iki anu lho. Apa iki? Anu ngebur. Bur sumur. Anu apa iki ndelok? Suntik. Iya, aduh kok nyuntik. Suntik. Lah ngene iki kok sik ku nyekop. Ora. Pasir. Alah tutu. Ngene iki apa kok sik Delok. gawe jenang. Tutu. Iki lho apa to kok iso ngenak ngene? Lah awakmu ngenang ngene aku yo nebakno. Pitik. Sarung. Pitik kok ngene iki pitik apa? Duding pitik sitok didoli. Ora Bos pitik. aku iki kandang duwe papat lho Le. Masalah. Maratuaku tak kandangne dhewe. Terus mari ngono ibuku tak kandang. Ya ndak boleh paling ndak kuwi kandang duwe papat, kandang pitik, kandang wedhus, kandang sapi, kandang bebek. Kowe apa roh ngopeni pitik carane? Lho carane ngopeni pitik ya penak. Pitik dikandangi dipakani. Terus diwenehi ngombe, wis Wah, pitikmu stres bongkok. Carane ndelokno. carane piye? Isu, pitik kayak sarapan sego goreng. Ben pinter peke. Ngendoke ben akeh, ben gizi. Paham ora? Sing enak pokoke. Awan sithik dikai jus alpukat. Kon ngombe jus mari ngono disetelne Adela. Kuwi seneng pitike seneng ya. Wong mesti gak stres. Bengi wis sing apik wenehi anu Pak Tua, Pak, karo setelno DJ ben ngene-ngene. Kowe manglo kuwi. Wong kowe iki kan ngene iki nyambut gawe. Aku ya nyambut gawe. Ning sampingan kudu enek. Sampingan. Yo. Berarti usaha dilae. Usaha piye carane ibu-ibu sing kaya ngene delon to? Pas ibu-ibu lak gluwing kabeh to ngene iki. Piye ora delon? Kuwi mesti sing kere larang-larang. Lah sapa sing ngomong sing kere larang-larang? Ibu sini.
Ibu sini. Larang-larang. Ayo larang-larang bisa. Ora lanang-lanang. Larang-larang tapi duit teko wong lanang. Iya. Ibu sini tidak usah pakai skincare. Mereka sudah glowing, sudah cantik-cantik karena setiap harinya terkena air wudhu. Oke? Tepuk tangan buat ibu-ibu. Kowe njaluk apa kowe karo ibu-ibu njaluk apa jajal kowe pengen ora? Enggak, aku sing penting njaluk donga no. Ndi? Dongane ibu-ibu kuwi. Heeh, njaluk donga kok ibu-ibu. Oh iya bener, lah donga ki ibu-ibu bener. Tapi kowe yo ngopeni bojomu. Aku yo ngopeni laki-laki yang bertanggung jawab kok. Bojomu ngono kuwi lak sedina sakulan mbok kei pira? Loh, santukku tak wenehno kabeh. Oh iya apik berarti. Umpama ngene iki mulai umpama ya teko Pak Joko niki untuk 10 juta. Mulai langsung tak wenehno. Nyah, Dik, iki lho kayaku duit 10 juta kok Pak Joko tak wenehno kabeh. Plek. Sesuk umpama neh entuk neh 1 juta. Iki lho Dik, duit 1 juta tak wenehno kabeh ning bojoku. Mentok Wis mlaku pirang taun kowe? aku yo kira-kira aku wis sekitar selawe, Pak. Lho, Karo bojoku. lah rabimu kapan umurmu wis 21? Ya lagi winganane ki. Lah ki sing petang tahun 5 tahun karo sapa? Sing ngomong tahun sapa selawe wulan. Lu ngomong lambemu tahun ae. Lambemu ngomong tahun. Aku hitunganku wulan soalnya anyar. Berarti roh. Carane ngomeni ibu-ibu ngono kuwi. Carane Contone kaya ibu-ibu ngono kuwi lho. Ibu-ibu, Sawangan teko kene disawang kok kene kan kaya celuworot ngono. Skincare mesti regane 300 punjul. Lah kok larang-larang nirang to, Pak? Ya iyalah, lah skincare ibu bojomu apa? Skincare bojoku ya paling gak rega sing ayo Pak 35 ya, Pak. Kuwi skincare kon ndut kuwi 35 itu. Lah timbang medake mbahku. Apa? Timbang medake mbahku wedok kae, medak FIFA nomor 4. Wah, kula digewatum meledos belum. Kan mending bojoku 35. Iya, tapi kan luar biasa. Niki Maju ngopeni ke wong depan. wedok angel Ben ya, Pak. nyenengne ibu-ibu kalau. Iya. Iya. Kamu buat puisi, buat Masalah. ibu, Bu siapa? Bu Siti kalau ibu-ibu yang di depan kan penontonnya kayak wedok-wedok. Ya coba masih kira puisi sing apik ke ibu. Piye carane wong wedok-wedok mulai ki nangis. Oh sik wong wedok apa gek kon nangis iki. Sangkek terunyuhe karo puisimu lho nyok-nyok. Masak. Ibu. Urung, aku iki sik lho. Urung terus akeh puisi. Ben matur nuwun. Aku sinau karo Dek Dimas ngono kuwi nek puisi ning sekolahan jare. Nadane Mas. Nah. Wes saiki Shit lagu ini kasih ibu ya? kasih Ibu. Eh. Kasih Ibu. Lagu ini kasih. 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 Alah menemu lagumu kuwi aku sing nyanyi. Masalah lagi arep mangan lho di sini. Kowe iki sing puisi. Kowe aku sing nyanyi kowe iki sing puisi. Ibu, oh ibu. Ya. Wong edan. Gedeng. Ya wis aku aja nek. Kasih kepada Ibu. Aku dhewe yo kaget. Oh, Ibu. Yang paling ku sayang matahari duniaku, matahari kehidupanku. Tanpa dirimu takkan pernah ada diriku. Karena dengan kehidupanmu aku kau lahirkan di dunia ini. bener. Dengan semangat, dengan perjuangan, dengan tetesan keringatmu kau bimbing diriku, kau lahirkan diriku, kau besarkan diriku. Dari aku bayi sampai dewasa, sampai aku berkeluarga, dan kau masih tetap mengawasiku, perhatian padaku. Oh Ibu, betapa aku mencintaimu. Walaupun ku mencintaimu tak sebanding dengan pengorbananku yang mencintaiku dan membesarkanku untuk kehidupanmu. Dari masa lalu sampai masa depan kau pikirkan untuk anakmu yang tersayang, yang kau cinta, yang kau besarkan ini dengan perjuanganmu ini. Aku takkan lupa. Namun bagaimana bisa ku balas perjuanganmu Ibu?
Walaupun ku banyak harta, takkan dapat membeli perjuanganmu, pengorbananmu untuk diriku. Oh ibu, ibu yang ku cinta sepanjang masa. Kau hanya memberi, tak pernah mengharap kembali balasan dariku. Bagai sang surya yang menyinari dunia. Wes maneka. Terima kasih. Lah, kesowan. Jane sik dawa lho, Mas. Kesowan. Jane sik dawa. Ibu, aku berarti. Ibu berarti. Bapak. Oke. Loh, lagune apa, Bapak? Ambilkan bulan, Pak. Kamen. Ora enak lagune. Masalahe bapak ora enak lagune blas. Enek. Ya kuwi. Ayah lho. Apa ya? Oh ya, sembarang lah karepmu lah. Oke, bapak iki. Ayah lagune piye ta, Cah? Yo sembuh, angel lagu kabeh ibu tok. Wong lanang ora enak lagune blas kok. Aku sedih rasane dadi wong lanang iki kleru. Lah ya seneni. Cilik seneni bapak ibu. Wis pacaran seneni pacare, ora seneni bojone. Oh, laki-laki. Asiknya menjadi laki-laki. Dia berjuang mencari uang. Uangnya dihabiskan seorang istri. Oh, laki-laki. Kamu disentak istrimu, kami mesti melungker. Kamu tidak bisa berkutik, oh laki-laki. Meskipun Pak Joko seperti ini, kalau nanti disentak Bu Siti paling melungker. Tidak usah jauh-jauh, Mbah Lurah, kabeh sanene wong lanang disentak wong wedok. Dada. Karena apa? Aku bilang seperti ini. Aku sendiri melakukan seperti ini saya. Koyok ngene iki. Oh, hanya lelaki yang bisa seperti ini. Aku nyambut gawe koyok ngene iki mulih dhuwitku ya dijaluk. Ora kenes piye dadi wong lanang. Ngono lho wong lanang ape mancing ora dikai nggon wektu belas. Ape ngopi karo kancane ra oleh kebacot kok wedok-wedok. Meneng. Aku tenan iki. Wong lanang nyambut gawe lho diguyu kok sampe biyane lho. Kono kok main duit dikane kono diakre. Aku tenan aku. Meneng. Aku dadi wong lanang menang-menang piye jadi koyo ngene iki. Pak malah kurang nangis lu Pak, bocor nangis. Bocor ora usah nangis-nangis karo aku lurah bareng paling padha ae karo aku malah iki. Ora lanang ngono kuwi. Ora enek apa-apa nek ngene iki Mas Samu. Ape tuku rokok lek jalo wong wedok. Ngono wong wedok bolak-balik COD. Sabar, Pak. Wong lanang yo ngono kuwi, Pak. Dadi kalah-kalane wong wedok, Pak. Masih wong lanang iki mergawe rino wong sirat iku sikil-sikil iku sirat tapi wong lanang yo ngono kuwi kalah karo wong wedok. Perjuangane lho gak sebanding karo wong wedok. Tapi wong lanang kagak kalah, Pak. Sing tok dhuwit wong lanang, sing kalah ya wong lanang. Wong wedok kok wong lanang. Masalah tak rasa-rasane wong lanang iku padha karo tuyul, Pak. Tapi ya mergawe dicolno ngono kuwi mulai dhuwit dijaluk dimiki. Bar dimiki dicolone kon golek dhuwit mulai dhuwit dijaluk dimiki neh. Ngono terus. Sabar. Lah kok malah kowe sing nangis sih lho. Aku ngewangi awakmu nangis. Nyampok. Nek nyampok ngewangi aku. Lah aku ngewangi awakmu nangis aku dhewe yo ngrasakno. Cinta. Aku mau lo puisiku penak kanggo ibu-ibu. Adane. Ya. Ting teloling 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 teloling. Ting teloling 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 teloling. Lagu apa? Anu. Iku sing iku lho. Apa pas bodo-bodo kuwi lho. Apa? Muhammadku, aku rindu. Salah. Lagu apa ta, Pak? Gerakan Banyuwangi. Neng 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 Muhammadku Muhammad. Lalu gerakan Banyuwangi aslinya. Teng doreng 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 gerakan Banyuwangi. Pokoknya dilakon ngawur nih, mau iso lagu kuwi. Iso lagu. Sing apa? Yo ku lho. Eng neloleng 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 neloleng
Kerajakan Banyuwangi. Jenenge Muhammadku ora bimo. Iki lemari ngene iki nyanyi kowe ora iso nyanyi penak. Ya Rasulullah. Lah apa kita kowe lak nyanyi penak kok tak gabungne karo Oke. ya. Sambil wedok. Monggo sedaya. Ya Rasulullah salamun alaiki ya uhayyatu diwal karomi Muhammadku aku rindu pokoknya aku rindu karo Kanjeng Nabi. Ya bener, kowe takone bener. Luar biasa. Lek suaramu wis penak, suaramu wis asik disepoti sing sitoke sinden mlebu rene. Duet karo aku. Iya no. Oke. Kok kene. Siap. Bisa ora? Oke. Bisa ora? Lagu sing anyar ya. Oke, sing anyar. Rotene lho kesetrum dasmu niku kono. Rotene. Hop. Nadane sing enak gawe mayor. Mayor. Seklik. Belok ya, belok. Oke. Ya. Lagu sing beda, aja sing wis enak. Tindaku Kono Jawa. aku rindu, ku sayang, aku cinta hanya kepada matane. Jawa. Wis Nyundul karo gawe omah yo. Ajare wedok ayu. ya iki ora apa-apa. Lah metu-metu nesu-nesu nyundule genteng kok. Malah nesu-nesu dhewe iki nyapa? Lah tukange ora kleru omah ndek banget iki lho. Omah ndek Iki piye? panggunge kalau sing dhuwuren. Oh gitu. Aduh Sindan, aduh cantik yang menawan, agak maju. Iki sinden apa wedokan? Omono. Lah Ora ngerti aku iki sapa. lah kamu sapa urung perkenalan? Kamu siapa? Kamu sinden apa buta? Kamu siapa? Kamu sinden apa bukan? Kalau sinden silakan perkenalan. Kalau artis adik silakan perkenalan. Nggih lagu. Aku saudara Bu Siti. Aku saudara Bu Siti, wanita cantik sekali, asli dari Tambi. Kowe aslimu kok ndek saka Tambi. Kowe aslimu ndi kok? Omahe sebelah Tambi. Sebelah Tambi. Tambi. Muga-muga Mbak Liti banyak rezeki. Jai iki wedok ala apa lanang? Iki wedok ala apa lanang? Apa? Aku Lah kok ditakoki wedok apa lanang iki lho. Berarti awakmu iso lho. Yo iso to. Jenengmu Liti to? iya ta, Mas. Asli ndi to? Cahayu. Kediri. Kediri mana? Gumul. Gumbule kotak tok. Ndi kok? Kotakan ning tengah dalan ya. Ya aku niku. Oh
nih jero Iya, kono. Lho ayo, cahayu. Iya, Mas. Iki nang daleme Bapak Joko. Pak Joko. Pak Joko sapa iki? Tak UU. Alah. Pak Joko Triyono. Pak Joko Triyono. Pak Joko Triyono. Iya, Mas. Kalian Ibu Si? Ibu Siti. Siti siapa, Bu? Siti Musdalifah. Mualifah. Mualifah. Mbak Bu Siti Mualifah. Iya, Mas. Matur nuwun. Matur nuwun Pak Joko, Bu Siti. Wis seru batune woro. Lho ya wis to, Mas. Sing ditangkep ya mesti ngerti piyantune. Ayo aku dudono. Lah kaya awakmu iki ora ngerti piyantune Pak Joko sing ndi. Ya, Nek aku ya jelas ngerti to. Ya dudono. Lah iki lho Pak Joko. Lho Pak Joko. Lho. Lho kok nyapu sono ngene iki lho. Golek sinyal nek mandeg ya Pak Joko. Alah, ora masakku. Sitok wae. Iki bos ayam dan susu. Susune sapa? Tuh. Kamu. Lah kamu mengerti. Lah pitik mosok ya anu metu susune iki lho. Pokoke sembarang. Nek pitik iki ngendhok. Iya, rata baju nduk, cahayu. Iya, Mas. Nembang ya nduk kaya sinden-sinden. Oke. Lagune apa? Ya lagune sing mak terkini, Mas. Oh, lagu sunat. Lagu sunat. Gak aku rong dino mbok gak ono lagu sunat. Kan iki acarane sesuai dengan acara atau sunat. Yo acara. Lah piye? Ya iki paling gak iki hibur lagu-lagu yang sekarang iki anak-anak muda orang tua itu tahu lagunya. Oh, cahayu. Minor, Mas, minor. Minor. Oh iya, kayak. Kotak ngopo? Iso kotak. Mas, jane yo bunder, Mas. Lah kok iso kotak? Lah aku lungguh genset leger, Mas. Hanya elastis kok, Mas. Apa plastik? Ya. Bapakku NU, Ibu Muhammadiyah. Lah. Kuwi terus piye? Ngapur. Kowe apal ora to? Ose to. Bapak NU Ibu Muhammadiyah kuwi terus piye dadi? Tonggoku enek bapake NU, Ibu Muhammadiyah. Lah terus. Nek boto bingung winane. Melu Jumat karo Sabtu. Bapakku NU, ibu muslimat, kang masku Ansor Bayu Fatayat, melu NU pancene kemat, ngalor ngidul Gomo berkah. melu NU pancene kemat, ngalor ngidul gawa berkah. Onong klopo warnane ireng, Bapak Joko warnane jagret. Pak Joko iki lho kok. iya apa? Ganteng. Ganteng kan yo kena nyapa warnane. Enggak aku nembang arahmu gak aku basa cangkemku. Yo lali Mas, aku lali. Kok Bapak ireng. Padha ae. Karo cangkemku. Sorry Pak Joko. Ana Klopo warnane ireng. Bapak Joko piyantune ganteng. ketan ireng ditotoli pitik. Pak Joko ganteng. Aku njaluk duit. Lah iki apa nek? Wis ganteng piyaine apik. Lah ya apik iki nek mene dhuwit. Yo gak ngono konsepe. Ayo nggih lagu anu sunat Sunat. Sunat tenan ora? acarane sunat tek kono lho ora percaya. Yo syarate sik. Syaratnya apa? Pipa ayo gabrek. Loh, kok aku ndak? Rek iki ora disetting lho ya. Ora settingan lho. Seperti kemarin-kemarin gak settingan lho. Lagu sunat. Nggih lagu dhewe ya emang dagelan pinter. Oke. Yang bertemakan sunat. Sunat. Mayor. Yo. Rata maju to kowe iki. Sunat Mas. Lagu sunat. Lah lagu biasa to, kesayangan, ompo, impian. Ya sunat. Mati tak wis biasa. Impian. Kan banyak lagu impian, percintaan, Lah. perpisahan, dan Ya, ya. rindu-rindunan ku biasa. Biasa. Sunat. Ora enek. Mayor Mas ya. Ya, dek susu. Sunat Entek-entekan
jadi awakmu lagi bengok sunat. Mikmu mbok wenehno pemirsa. Sunat. Ente. Nyaure kuwi. Calake apa ora ngerti. Sunat kok sampe entek. Masalahe lagumu. Sing ape? Aku sunat. Loh, wedok apa lanang kok sunat? Diures lho iki. Sare lagune sunat. Ya kok, yang penting yo kae lho sing sunat apa kok aku sunat. Arit. Kok Biyen tau sunat. nah iki duwe seplontok. Masalah. Pak, mulai kaji. Dasar contone. Melak. Iki lho contone. Wong kok sing pinter kaya iki lho. Wong sunat kuwi kewajiban wajibane wong lanang Bener. kanggo bedakne Aku sunat iki. kanggo bedakne Sing Mas. sing wis balik sing wis joko karo sing isih bocah Tok. Teng tang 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 teng teng tang teng. Campur sari. Ya lho, wong pinter kok tutup jeng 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 duk. bocah lanang wajib dihitankan kanggo nglakoni syariate Nabi Ibrahim kawit mbiyen kawit mula kanggo ngasih jalan-jalan sing ben rata bocah sunat dadi bocah dadi joko yen wis joko wajib mandiri yen wis iritan wis joko wis balik kudu eling mandiri aja sampe diseneni Contoh kaya ngene iki ora kaya awak. dadi nek wis joko kuwi mandiri eling-eling dhewe tanpa diseneni Baleno ngarep mau jasa. lho bocah sunat nglakoni syariat Iso. Terus saking Kanjeng Nabi Ibrahim kamit biyen mula ngarep itu ora ngono ya. lho kan mbok rungane alah kupingmu jublek kuwi berarti Bosok kuwi, Bosok. bosok. Aku mau ngomong ngono ae Jajal sampean. Oke. Yuk. Nino. genrenya apa Pak? Rege. Oke Suah, sunat untuk Mas. Sopo sih? Farid. Mas Untuk kamu Farid. semuanya. Hei, inti suara. lagu sunat dari Kak Berger. Wah, sunat untuk Mas Farid. Yuma. Atak ketak.
Umume wong sunat iki. Diketok iki yo terus dijahit. Apa sing Oh sing nang diketok dijahit to. Lah kuwi mau ngetoke ping 3, ketok tel, klepak. Ngetok ping 3 ora entek. Kuwi siti-siti. sing klepek-klepek iki apa? Eh? Apa iki sing klepek-klepek apane? Anune ku lho pucuke lho kan kuil lho. Dadi kono ki senek nyawa di sini lho. Dek Farid mbok padano karo buntut cecah ya. Iya mbok ketok yo tel. Rumah saku mbok anu mantrine kleru ngetok sing nunggoni. Lah mbok klepek-klepek iki lho. Lagu sunat lo sae. Tak ketok tel. Lepek. Timbangane mikir bingung. Iki mosok sampean anu posoan wingi yo anu to ning omah yo kapal sunat. Iki aku umur 3 sasi, Pak. Tolong sasi aja ini. Iki ora mau gawe dhewe wong telu. Lah ki Enek nduk sapa? Bintang tamu. Bintang tamu. Ya iya, wong papatnya. Lintang. Lintang apa, Dek? Lintang Panjerino. Kairo. Lah sapa? Lintang Khair. Kairo. Oh iya. Udahnya Pak ya? Oh, Makasih Om Ade ini misalnya. monane Made. Iya. Kembali to. sing ngeterne Udah nyampe sini Pak belum? Saya kan belum tahu nih. Duk Lintang sudah siap? Monggo, Dek. Oh, di mana? Di bawah. Ada di bawah. Siap. Oh, Siap. Sudah. TV. Oh, TV. Sesi akhir menit 40 sikit notol. Lucu kowe. Habis kuwi. Ya, Dek. Jak, iki maksudnya Tulisane iki lho, Di. Kuwi lho. Lintang Kairo nembung. nyapa mbok wene wulu. Pak Percil, engko becek gini Pak Joko. Lintang Kairo iki setelah ini Katresnan sejati tapi nanti dulu. Oh ya. Nanti ya. Ngono ya, pokoknya saiki lan ditelokne mari saiki berarti apa katresnan sejati lagune sing piye to, Nek? Katresnan sejati. Ora tau belajar lagi. Nadan. Lah sing lah awakmu pengerti. Dan gedodel. Oh, iki lho. Katresnan sejati. Lah awakmu pengerti katresnan sejati kaya lintang ngono kuwi. Dek lintang suarane apik, yayine cantik. Kaya sepuiner ngono. Sing marai sapa ya, Pak? Ayo Kuwi lagu Yuk, kita tampilkan Dek Lintang Kairo. Sepoti sik. Katresnan sejati. Langsung dari bawah. Langsung toh? Ya, nadane. Wis siap. Mbak, Wes. dan ning jero bingung. Niki tulisan nenek iki. Oke. Rel, Mbak, Lintang. ora usah mbok omongi. Aku didelok bagus ya. Adek Lintang, maju ke depan, Dek. Selamat malam. Malam cantik. Malam. Iki sapa ora kenal aku? Iki to, iki Ketok tel. Ih, kamu lucu banget loh, Om. Lucu. Om Made. Om Adi. Nyapa teromat? Yang kemarin nganter kamu ke Lah, toilet ayo. di mana? Om Adi. Di mana? Toilet. Di bandara. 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 Iya. Mbak. Mami kok kayak ngono loh. Dulu Lintang. Dalam. Nyampe sini jam berapa? Sampai sini. Jam berapa? Jam tadi? 8. Jam 8 ya? Iya. Oh, bisa. Oh, tadi sama siapa, Dek? Tadi sama ayah sama mama. Oh. Iya. Mbak Liti. Masa yang pakai sanggul? Lah sanggul mundi. Sanggul mundi. Sanggul mundi. Sanggul mundi. Sanggul mundi. Sanggul mundi. Sanggul ra enek ono ya. Oh, ning ini loh, Mas. Kowe lak mbek sanggul lagi terus ketemu. Pesawat jam berapa, Dek? Pesawat jam berapa? Kemarin. Kemarin loh. Yang ini kan dari Kediri. Kemarin aku lo ketinggalan pesawat, Mas. Deliti. Ngapain Deliti? Kok bisa? Dok Lintang tadi berangkat jam berapa ke sini? Masa Lintang main ning gentreng? Lah jarene muridmu. 3, 2, 1. Ayo kita. Ucapkan selamat malam semuanya. Bareng-bareng masyarakat maju.
Cahayu, Cahayu. Amit, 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 amit.